Reneo. Iki enek gerobak bakso, delok niki. Maksudnya apa stiker iki? Pembantai Ligas Pagar Nusa. Wis maksudnya piye ngene dadekno piye? Dikira ning kene cah terate wedi ngono. Apon. Ya, mana itu ya? Kayak tadi jalan sana bang. Sholat kali deh. Gak ada. Ani ae. Oh, ya. Apa namanya? Mana aku lagi nih? Iya. Bakso Mas. Gitu. Bos mau pakai mereka mas ya? Bungkus luwe. Oh, ini siap. Aman Mas. Bang Pagar Nusa Mas. Oke mas. Oh, Bang Pagar Nusa. Campur awan gitu. Seduluran ya seduluran mas, tapi yo sampai ngene kok nggih konten ngene iku dadi salah paham wong akeh. Kalau ibaratnya ki aku diwaki wong akeh. Pikiran iki aku kok nggih masalah karo sampean. Sampeyan ngerti dhewe kan. Rate karo pagarusan ning Nganjuk iki lho, musuhan kabeh. Pemenang aku yo wong Nganjuk. Wah, akeh mas ngewe aku iki. Wis saiki sampeyan bertanggung jawabno mas. Posisine kaya gawe konten iki kuwi. Bahas sampean ko ini sosmed yo apa kene ngapura klarifikasi Lah kok koyoke aku sing salah. Aku ketok salah. nah sampean merasa salah ya sampean gawe klarifikasi ning berita ngapura lah. Aku lho mas sampai saiki JDW-an wong Nganjuk kabeh. Wis sampean ngerti dhewe lah kondisi kadane Nganjuk iki yo apa. Piye antara Pagar Nusa sampai Rate iki. Sama nyo paham dhewe kan posisine iki opo. Wis pesanku ku mau sampean eling-eling Mas. Aku ndak mudeng Mas pressure kok acting karo sampean lho. Ayo cek. Ini kurang maksimal ya kan. Ya, Jadi dulur-dulur iki kudu mbok yakin lek iki emosi tenanan. Cekermu lek detail yo. Wis ceker bahasa tulis. Kayak biasanya umumnya rego Mas 10.000. 10.000. Iya Mas. Ya